janjiane lho Mas, gemate aku karo kowe. Tenang wae ya. Oke. Ya kene. Lah apa? Lho, lah cau gletak ki umume ki nganggo gletak ya, Jak. Aku ngletak ngono. Iya, masa aku. Nek kowe gletak. Ngomong. Aku kira ngomong to. Lah kowe ora omong mau kok. Oh ya lali. Oh ngene, dadi nek pas cau gletak, kowe kudu ndang-ndang. Iya. Ya ampun. Gletak kok suwe men lho. Iki menungso, Bi. Iya, sing ngomong wedhus ya sapa? Wes. Ya. Apa? Mlumasikno. Rumahku aja megagah. Arep ngene. Entar. Sing lurus iki ne. Wes. Entar to, Iki Bi. lurus ngono lho. Bi. Ajengelek. Ndang jengelek oh. Bali glenak. Ajengelek. Gletak sik no. Lah jare kok jenggelek. Ya wis. Wong bingungke wong. Gletak wis gletak. Ajengelek sithik wae, sithik. Oh, sithik to. Sing rada suwe Mas ya. Ajengelek. Jengelek sithik. Ajengelek. Bali manuk. Kandung kondorio kandung manuke ya apa? Manuke kodang pencokan ning miting gedang ya mencok pencokan ning miting kadang ya Allah Nyambut gawe kok penake ram. piye Mas rasane? Terus. Gletak piye rasane? Penak? Ah, ya cukup dingin. Cukup dingin ini ngopo? Hajengkele. Miring nengen. Nengen tau gayane kuwi lho, Jan. Iki gak nganggo ngene. Kaya nang TV kae lho. Mengadakan pulsa. Hajengkele. Baling gletak murep. Wah, bayake ya Allah. Bayake randang mbok golekne. Bedak karo ananmu ya Allah, ya Allah. Ajengelek. Iki meneng sik to wis. Murep. Jare bayek. Ndek mau ki wis, murep. Tengil. Apane sing tengil-tengil? Ya ndase apa apane gak apa-apa ta. Hah? Ya sak-sakmu. Nganggo nyedit. Tong tak dong, cedit. Diecek. Ora Ora sudik. Ora rampung. Kene nek. Weh, terus kaya itu dolanan kok. Jare bayek iki mulane iki. Aseme. Ya. Ajengelek nganggo brangkang karo melet. Aku ora ngakon menggeh-menggeh lho. Aku suwe-suwe kaya asu ya. Ora to, aku gak ngelokne lho. Ampe kok Mas ya. Apik kowe ngulatne. Ajengelek. Bali maneh. Kandung kondorio kandung. Manuke apa? Manuk perenjak. Mencokan ning piting jalak. Ya menclak. Mencokan ning piting Coklat.
rampung, kowe meneh. Mbok kowe genti. Ya Allah, nggone kurang ngombo, Mas. Ngletak wong loro yo. Heh, ngletak wong loro. Nggone kurang ngombo. Ya. Walah, mak krotek jare. Hajeng kele. Miring ngiwa. Mau kan nengene gak ki ngiwa. Ya. Piye meneh, Ndang? Tak rewangi kaya ngene kaya wong tuwaku tegel mangan kayaku lho. Piye? Mujur ngetane ngendi, Mas? Mujur ngetane pundi, Pak? Oh, mriko kono. Iya, rene-rene. Ya Allah, nyambut gawe Dik. Wis. Mujur ngetane, Mas. Wis. Oh, ngetane rono to? Heeh. Ajeng kele, ajeng kele. Ajeng kele, ajeng kele. Ajeng kele, ajeng kele. Balik lekak. Alah, ya Allah. Mesake mentol, le kene le. Walah, alah kene. Pijeti ndase ya Allah. Mijeti kok sirah iki lho. Sik to, Mijeti liyane. liyane ngendi? Aja sirah. Lah karepmu sing ngendi? Sing lara sing ngendi? Lah kowe apa ngerti kowe lorone apa ngono mbok pijeti Lho, lah iki piye? Lah sombene aku nek pensiun nyanyi dadi tukang pijet lho kowe kepiye to? Anu dodoku sesek iki. Ya dodone sesek dipijet dodone dilus-elus. Oh ngono. Heeh. Yen wetenge mules, Ya dilus-elus wetenge no. Ngene. yen lara anyang-anyang. Gah gila. Kowe iki lara ya aneh-aneh mbok liyane. Wah ya jempole kene sepatune kene copot sik kene. Wong edan. Iki anak wong ora anak girik. Piye dipijet jempole ya? Heeh. Wis mari urung? Wis. Ya wis. Ajeng kele. Ajeng. Aja ngingeti kono. Raine wae ya. Iya. Aku gumen kok. Ngapa? Tak kira speaker aktif iki. Iki ora kurang ajar. Speaker aktif iki lho sing duwe cuma mason sistem kae. Kuwi kok Lah sembrono. kowe jare ya duwe. Endi? Bok 18-an. Nang omah. Kowe kan yo nyewake son. Iya. Ajeng kele. Marep rono. Ajeng kele. Bali maneh. Kurang ajar. Langsung nampar aku. Sepatu. Ora. Ayo, Jan. Keong masuk Jan. Ayo. Kentil. Keong. Yen kentil. Kentil keong. Keong. Kentil keong. Ayo kono. Ngetan bali ngulon apa setiane kalakon. Alah aku gede, Alah cilik. aku sing gede. Aku sing cilik. Aku sing gede. Aku sing cilik. Yen aku gede. Aku ya cilik. Tuku roti menyang semen yen putar mie karwane pagi mie. Aku sing waras. Aku sing edan. Aku sing waras Mas Sunjan. Aku sing edan. Yen aku waras. Aku yo edan. Aku sing waras. Aku yo edan. Timunti bumbu miring. Ora gumun. Aku kok pameri. Bunder. Kotak Alah bunder. ala kotak. Sing bunder. Ayo sing kotak. Sing bunder wae. Ya sing kotak. Menyang semen ana kethek yen pagi min tukang ojek. Sugih. Hah? Aku sing sugih. Aku sing mlarat. Yen aku sugih. Aku yo mlarat. Aku sing sugih. Aku yo mlarat. Ana sapi nang tengah sawah penyanyi Indri bodine ndeblah. Dawa. Cendak. Aku sing dawa. Aku sing cendak. Yen aku dawa. Aku yo cendak. Aku sing dawa. Aku yo cendak. Mangan gedang rupane ireng. Apa? Sangkuriang pancen gayeng. Irungku mancung. Irunge sawi pesek. Aku sing mancung. Irunge
esek.